Iya. Kopras
Dalakan Bayat Suro Warok Wahyu Ridho Budo Budoyo. Ketelan nyawiji jana padha ngertiya pinuji agunge Gusti endah alam Nuswantara antarmene akrugemi ayu ne bawana rupa ketelan nyawiji jana padha ngertiya pinuji agunge Gusti endah alam Nuswantara akrugemi Ayu ne bawana rumah ketelan nyawiji jana padha ngertiya pinuji agunge Gusti endah alam Nuswantara antarmene akrugemi ayu ne bawana rumah ketelan nyawiji jana padha ngertiya pinuji agunge Gusti endah alam Nuswantara antarmene
stroke kebi oh ae ao oh ae ao yo ah Muda muda budaya budal jai oh wah ho ho wah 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 ho ho wah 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 pusakane pacut kyai sama iman rawan paraget wismo barong alas obat eo wae eo wae awas berikan hi ha ha hi ha ha hi ha ha hi ha ha
Yo nandang gawe. Iya. Yo, ayo jo, yo, ayo jo, sentak jo, yo. Iya. Ayo jo, centak jo, yo. Jos, hoi, jos. Mas. Ho, ha, ho, ha, ho, ha.
Nandang Jawi. Budal Jaya ayo jo. Hai. Oh ah oh ah oh ah oh ah oi oh ah oh ah oi jos. Oh minggir awas kita kuat Alon-alon Nandang Jawi.
akhir zaman wis akhir donyane suksan Ketir mampu ketir zaman wis akhir zaman wis akhir donyane goyang kali jukir kali jukir negarane zaman wis akhir zaman wis akhir donyane suksan mumeketir mampu meketir imane wis akhir zaman wis akhir donyane suksan mumeketir mampu meketir negarane goyang iki lo KMB hey hey ha ha Muda budaya budal Jawa.
Wah,